delok ngendi ana Bratawali kok gedhe ya kerjile ngene iki. Mas Den, Mas Broto iki lho, lak ya gagah gedhe dhuwur. Sing penting kan rasane, Dik, cilian. Rasane. Nek cilik teplek-teplek. nek cilik ki ora broto. Terus. Napa? Brutu. Karo yuswane itu iki prasetyan ning ati kadung tresno mring sliramu dongong ayo ora eling dinawan wektu ing ati katon ora bisa ilang saya suwe saya raka ruwen nadyan mung tansah gadang ati samar yen sliramu ora kelingan wong ayu tak anti-anti kepicar samaya wae aku tresna karo kowe tekane atimu saya gawe gelem
iku ora prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen turun nyane sliramu ukuraning tresna dudu bondo nanging lungiting matur nuwun. iya leren raketang sakwetara wektu nduk Iya, korong rong jam ngono. ah iya aku ya sakwetara wektu kok ya Iya. matur nuwun aku sak kanca sadurunge ya senajan to randhat nduk Iya, kepiye, Mak? ngaturake kula nuwun ana ngersaning para warga masyarakat ing dusun Kranggan Desa Ngeposari Kapanewon Semanu Kabupaten Gunung Kidul kene. Iya, Mak, iya. Wondene para warga masyarakat Kranggan kene kepareng nimbali awake dhewe sak kanca kanthi kahanan sing banget yang semaki lan mbombongake ati nduk. Iya. Katitik iso pinanggih nyawiji dadi siji karo para warga masyarakat Kranggan kene iki mujudake rasa tentrem sartane mujudake rasa ayem merga wis kaleksanan karo para warga masyarakat ngadani upacara adat ingkang winastan bersih dusun ana ing dusun Kranggan Ngeposari Semanu kene. Iya, Mak, iya. Tegese para warga yen to iso makempal dadi siji ning kene nyekseni awake dhewe iki padha karo para warga masyarakat tirakat mengeti marang bumine ingkang diresiki ya dibersihi ya Mak ya. Bener. Merga sing jeneng bersih dusun kuwi dudu kok nyembah marang sakliyane Gusti kuwi babar pisan dudu. Iya. Bersih dusun kuwi mujudake rasa syukure para warga masyarakat. Nggone wis diparingi hasil tetanduran, hasil panen sing luar biasa saka ngersaning Gusti dilumpukke dadi siji didongani sarana upacara ritual kenduri nduk. Iya. King ora liya kejaba mung ngaturke panuwun ngersaning Gusti merga wis diparingi hasil bumi wujud apa wae ingkang melimpah. Bener, Mak ya. Ora kathah lumpen awake dhewe ngaturke panuwun. Iya. Merga sangka penjerane para bapak-bapak panitia. Heeh. Setengah tahun kepungkur wis tindak ning gubuke awake dhewe. Oh lah iya. Rawuh ning omah ya Mak ya. Rembukan karo bapak gue. Iya. Matur nuwun banget. Iya tanpa bapak-bapak kuwi ora iso tekan kene. Iya. Merga kejaba kuwi ya wis dikodratke dening Gusti yen to kita-kita ini nampa kewajiban ngemban dawuh sartane amanah saka warga masyarakat Kranggan. Oh iya. Ingkang ora kena keri awake dhewe kudu ngaturake pandonga resaning Gusti. Iya. Kunjuk para warga masyarakat dusun Kranggan Ngeposari kene. Heeh. Sebabe Ayo muga-muga nggone para warga masyarakat padha kaleksanan nganakake upacara adat bersih dusun iki wiwit bengi iki nganti sak teruse ya selamasin lho. iya. Warga masyarakat among tani among kisma ingkang mapan ing Tegal kepanasan tandurane iso dukut 1000 tuwa ngrembaka panene melimpah hasile apik kabeh Allahumma amin. Amin. Ingkang padha dedagangan ingkang padha duweni usaha arupi apa wae batu alam kene iki sentrane batu alam lho. Oh iya. Muga-muga ya pinaringan lancar laris sukses ngrembaka usahane kabeh wae. Amin. Ingkang padha ngasta kebawat keperintah ana ing pamarintahan sipil lan negara muga-muga diparingi amanah, diparingi istiqomah, diparingi ganjaran sing melimpah, uga diparingi undaan bayar lan undaan derajat. Amin Mak ya. Ben lancar rezekine sok taun ngarep nek iso setiap tahun
kudu dan harus mengadakan upacara adat rasulan minimal wayangan. Oh iya. Ora kudu kok nimbali awake dhewe, kabeh dalang kuwi apik, kabeh dalang kuwi prayoga lho. Iya. Sing penting ki pandungane karo sengkut gumregute para warga masyarakat. Ah iya. Kaya omong dakik-dakik kaya ngono ki apa kira-kira kowe iki tumus leh mundunga. Weh, aja sok ngremehke, aja sok ngempukke watu ngatoske banyu lho. Sebabe Wong kuwi giri lusi jalmotan kena kinira. oh iya. Sartane dongane kanggo warga masyarakat dusun Kranggan kene gandeng Gusti kuwi maha mengetahui lho. Iya. Mula awake dhewe nyuwun ana ngersaning Gusti. Gandeng Gusti kuwi maha mengetahui, mula kang saka kuwi muga-muga Gusti tansah nyukupi marang apa kang dadi kebutuhane para warga masyarakat. Mbuh kuwi kebutuhan jangka panjang atau jangka pendek, mbuh kebutuhan saiki utawa sesuk sakteruse. Gusti Allah tansah nyukupi marang kebutuhane para warga masyarakat dusun Kranggan. Gandeng Gusti Allah kuwi maha mengetahui marang apa sing dibutuhke warga masyarakat. Amin. Iya. Kejaba saka kuwi muga-muga ya tansah semula ranggane Sri Semara Bumi ingkang mapan ana ing dusun Kranggan kene tansah ngayomi para warga masyarakat. Amin, Mak. Iya. Ngaturke panuwun dhateng panjenenganipun Ibu Bupati Gunung Kidul mau kepareng nglenggahi lan nekseni. Iya. Senajan to sampun jengkar ya karang bengi iki nuwun sewu nduk. Nek mung 50 titik wae ana wayangan ning Gunung Kidul kuwi. Iya. Dadi ora mokal yen to panjenengane Ibu Bupati kuwi ora iso nglenggahi tekan sesuk-esuk merga iki jadwale skedule kuwi kedah berkahi wayangan sak Gunung Kidul iki mengko dirawuhi karo panjenengane Ibu Bupati Gunung Kidul panjenengane Ibu Endah Subekti Kuntari Ningsih SEMP. Iya, ibune awake dhewe. Nggih. Piyai budaya, Nduk. Iya. Rawuh ngrawuhi pahargyan wayangan pagelaran budaya ki mesti panjenengane ngrasuk busana kejawen. Arang-arang lho ana bupati sing budaya kuwi. Lah iya, Mak. Ya. Kuwi tegese bupati sing tansah mikul dhuwur mendem jero marang budayane dhewe. Oh iya. Gunung Kidul utawa Ngayogyakarta kuwi duwe busana adat dhewe. Iya. Mula sebagai wong yoja kuwi ya nek ngrawuhi acara apa wae luwih-luwih kuwi nuwun sewu. Mangkat bupati ya nek ngrawuhi pagelaran apa wae ya sing kaya contone penjane Ibu Endah kuwi. Iya. Kejawen Gagrak Ngayogyakarta. Oh iya. Aja malah nganggo busana pulau liya. Iya. Sapa kowe? Roni kok. Matur nuwun panjenengane Pak anggota dewan panjenengan Pak Agus rawuh nglenggahi. Matur nuwun. Panjenengane Pak Penewu Semanu ya rawuh, piyaine gagah piteksa Gudhek Woksi Mbarjojo. Ah iya. Forkom Pimcam Kapanewon Semanu rawuh. Heeh. Pak Kapolsek Semanu, Bapak Komandan Ramil Semanu rawuh. Pak Lurah Ngeposari, dalah Ibu Dukuh dan Bapak Dukuh rawuh. Heeh, matur nuwun. Aku mau wis ketemu karo Bu Dukuh ning transit. Teko ki aku dirangkul, Nduk. Weh. Rangkul ki tak kira nek menehi amplop apa piye. Jebul amplopku ning sak ki mah ilang. Weh. Ora lho Bu Dukuh guyon lho kula ki, Pak. Ngaturke matur nuwun Bu Dukuh kuwi. Iya. Telaten kok ya. Dadi Dukuh kudu telaten pancen bener. Aku sesuk paling ora nek aku dadi presiden kuwi ya kudu sing Iya. Lho, ora apa-apa ndek cita-cita setinggi langit. Oh iya. Mesti ra kelakon. Ah iya. Padha wae kowe ora. Iya, matur nuwun ki ngaturke panuwun ngersani bapak-bapak panitia, Nduk. Iya. Bu Dukuh, Pak Dukuh matur sembah nuwun minangka pelindung. Iya, heeh, penasehat penjarane Pak RW. Karo penjane Pak Murdianto. Heeh. Ketuane Pak Timbul Sabarno karo Pak Suhardiyo. Pak Timbul ki sing mau kepareng ngemsi kae mau, Nduk. Oh iya. Piyaine semu kah. Tindak ning omahku ki ming meneng wae tak aku wis kemekelen dhewe.
Sebabe piye? Tapi yaine iki nyenengke kuwi lho. Heeh, jan. Ambok daftar dagelan mawon jenengan kuwi. Lucu kok ya piyayine. Pak Timbul Sabarna matur nuwun. Kuwi nalika semana rawuh ning omahe awake dhewe. Oh iya. Sekretaris 1 Pak Medi Rawanto kalian Ibu apa bapak iki? Dwi Windardi. Oh iya. Kalian bendahara piyambakipun Pak Basuki lan Pak Ahmad Maizar. Iya. Ki ngaturke salam-salam nggo, Nduk. Iya. Utamane kanggo warga masyarakat Dusun Kranggan, uga kanggo keluarga besar Mansatu Gunung Kidul iki sing sesuk aku bali saka kene iki bablas ning sekolahan. Oh iya. Nggarap pujian ya Mayam. Heeh. Aku ora arep dandan, ora arep salin, ora arep apa wis ngene iki aku arep. Lah iya. Ayo men entuk turu ayo. Wis sak geleme dhewe. Iki ana request pamundutan. Saking RT 01. Wah, Bu Timbul. Oh iya. Nyuwun lelagon Lintang Asmara ingkang nyekar Mbak Niken kalian Mbah Baut Mas Dalang. Oh nggih, matur nuwun mengke dipinangani. Terus niki saking Pak Kadus Mbah Turetno Wonoginten. Oh iya. Wonogiri kok. Wonoginten men sopan. Ngaturaken salam budaya. Angsal laras mugi saged lestari. Nyuwun lagon azang-azang mugi warga masyarakat Kranggan tansah rahayu slamet kasembadan kang jinangka tebih saking sakit sukerta cinaketa rejekine. Amin. Lajeng saking Pak Diratno ingkang mapan ring Bekasi nyuwun langgam rengu ingkang minangkani Mbak Era. Oh ya. Nggih dipinangkani Mak ya. Ben kuwi sengaja kok, Nduk. Apa? Beduke dipisah karo Jaipong ki men sing beduk bisa ngulir budi ngasakati wasan. Oh. Iki mae kok wong gerang ora. Udu aku sing ndekek kono kok ya aja nyalahke aku. Iki awake dhewe ora dhewe. Sebabe neng limbukan iki awake dhewe dikancani karo Mbah Baut karo Mbak Niken. Iya. Terus mengko ning gara-gara isih ana Pak Deku saka Wonoginten. Sapa? Menjane Ki Gareng Tralala. Weh. Engko gara-gara rawuh. Oh iya. Ya engko men berkah ya. Ki disepati nduk munggah panggung. Sapa? Menjane Mbah Baut. Heeh. Karo Mbak Niken. Slendro, Dik. Dik Hayu. Nggih. Sepatu apa, Mak? Serampat, monggo. Serampat tilangnya, Mak. Joget sik, Mbak. Salamane mengko. Mansaliwo. Nggih, sugeng dalu pateng reng nggih.
ngene gek meneng. Tur yo lek arep polah wi kepiye ning ngene. Kiwa tengen begunungan. Ayo sing pola sing cilik kok ya. Wilujeng dalu Mbak Cange, Mbak Limbo. Sugeng dalu Mbak Niken. Nggih, Mbak Niken. Dos pundi kabaripun? Awit berkah pangestunipun mangke rayu wilujeng sehat, Mbak. Alhamdulillah. Mas Dalang sehat. Alhamdulillah sehat, Mbak. Wah. Alhamdulillah kok sekarang langsing ya. Dangu mboten pinanggih kok Nggih. langsing terus aurane ki jos ngono lho. Benten lho kula salaman cobi Amit sewu, salaman Pripun? kali Mas Dalang. Pripun? Lho, Amit. Lho, salaman we Amit astane kemlemet. Parfume genah parfum larang. Coba. Parfum. Lho. Iki kok aku salaman gel-gelan ngene iki, Pak. Parfumku fresh care. Ya beda usia kok aku lembut. Yo. Lah jare mau nganu Ono mentok nyekel gagang apa nek garan wayang iki jenenge? garan Gapit. wayang. Napa? Kapit. Gapit. Gapit. Lah kene linggis. Kon halus kepiye? Beda kene jurusan pergoblokan. Kok pergoblokan to, Mbak? Bego. Eskavator kok. Kae eskavator kok. Eskalator sing nggo ngitung. Kae kalkulator. Angel nek iki angel. Yati pe wani ngundang-undangke aku goblok. Ampun to. Ora apa-apa, ora. Ingkang baken. Kowe ku ketok pinter ki mergo aku mekalah dadi wong goblok nata kandhane. Coba aku pinter, kowe padha paling wipti-wipti. Apa 50-50 ki? Angel lamun. 50-50 ki padha-padha 50-50. Uman ora ya nyelawe. Kula sowan kalian bojo kula Baun. Nggih, Mbak. Wonten ing Dusun Kranggan, Kranggan. Desa Ngeposari, Kecamatan Semanu, Semanu, Kabupaten Gunung Kidul. Ras. Alhamdulillah. Oh dawuh, alhamdulillah. Ngaturaken sugeng rawuh Pak Dewan, Pak Agus. Ada yang bisa saya hancurkan, Pak? Kok hancurkan? Bantu, Arep bantu apa sugih kono kok? Nggih. Oh iya iya. Siap-siap wonten nawala menapa? Oh. Wah. Oh, iki. Nggih. Oh. Genah salah alamat. Kepiye? Iki mangke diwaca sing cetha. Lha wong aku ki ra iso maca ki malah dikeki tulisan. Lah genah salah alamat iki. Nggih engko tak wajane. Mulane tak WA ki balese nganggo voice note ya, Mbah. Mboten saged. Ning niki kalih dinten niki jenengan mboten saged WA kula. HP kula klokom soklin. Lah kok dikom apa? Lah sak HP isine iwak kabeh kok. Anggere terbuka storine iwak. Wah, ambune waduh WhatsApp. Gek tak kom soklin tak tinggal ngomah. Dikom yo rusak HP-ne. Sing penting wis ora mampu. Ngestakaken dawuh saderengipun uluk Salam salam. kagem warga masyarakat. Kagem warga masyarakat mriki merti dusun ya Pakmu. Nggih, Merti dusun utawa bersih dusun. Luar biasa. Ngodinonga kula kalian bojo kula ngalap berkah. Nggih, Mbak Mugi Ayu. sedaya pinaringan sehat bagas waras. Amin. Ayem-ayem toto titi tentrem. Jumbuh kang ginayuh sembodo kang jinangka basuki kang kaesti. Amin. Liyane dusun Kranggan ora iso nanggap wayang Ronggon. Lah kok Ronggon? Kae. Kae iki layar Pak, layar iki disoteng terus kae ning layar. Cara biyen layar tancep. Kayak iki kepiye wayangan kok ora anu ndek inisiatif gur nirokke aku wae aku. Piye to Ya iki proyektor, men sing lenggane kono ki ketok. Aku mau anggere ngene lho kowe melu. Iki kepiye lho ukur nedak wae mbok yo mandiri aku ngono. Mbok ampun ngono kuwi lho. Ngapunten Pak Dewan, Pak Agus. Anu amit sewu niki bojo kula tetep angel. Kula kandhani tetep angel. Kepiye carane to, Pak? Awake dhewe iki merajakke warga masyarakat. Ditimbali wayangan dalange Masda, Iya. Masda Yusuf. Iya. Lah terus kepiye carane aku online klambi men sesuk ki ketok leb-leb ngono. Lho ki tak rewangi men nganti kitir-kitir ngene iki men apik. Lah kok jenengan isik spray. Nek ngeten iki pripun Pak Dewa? Niki tesih spray Mickey Mouse niki lho Pak Dewa. Lho ora telat wae jane ngentosi sing pesenan kula. Dereng dugi. Pesen apa? Yo klambi jumakir urung teko. Kok jumakir Sing tukang ngeterke lho. gratis ongkir. Kok jumakir?
Jumakir saiki mayang yo an. Oh, lah nggih. Karamojo kono. Senengane. Luar biasa lho dalu niki. 22 titik pertunjukan. Di Gunung Kidul. Gunung Kidul ki Punjul mampu. asline punjul. Oh, asline punjul. Gunung Kidul mampu memperkerjakan. Alon-alon. Memperkerjakan. Nah, sekitar 1 juta lho. Kok Lah umpamane kene iki kro ki 30 umpama. 30. Ping 22 pira wae. 30 ping 22 kuwi Wis. 26. Lah, kok 26 to? Lah iya nek 30 ping 22 ki arak pira? Dedek 600 widak lho, tegese. 600 dina iki nyambut gawe lho, Bu. Ya alhamdulillah. Umpama ngene iki amben minggu. Ora iso tuku lemah. Alhamdulillah. Iki sing jenenge tetembungan nguri-uri budaya Nah, Jawi, nggih. melestarikan budaya Budaya Jawa. Jawa. Termasuk Pak Dewan ini, Pak Agus, piyayine mau masyarakat, Iya. apa meneh ada pertunjukan. Pertunjukannya apa sesuk dalang? Oh siap, Siap. saya bantu siap. Selain itu juga selalu mengentaskan kemiskinan. Kemiskinane sing Lah niki jero niki. Niki Nggih. program pokok. Kula wacane nggih Mas Dalang. sing Mbak nih kan. Diwaca ben sah. Nggih. Maka gek ngedruke melih nek pun sah. Bersih Dusun Kranggan terselenggara atas dukungan serta bantuan dari Partai PDI Perjuangan. Luar biasa. Tepuk tangan. Aku nganggo peling kok. Terus entuk bantuan aku. Cocok iki. Menika Ingkang pangapunten. ingkang karawan. Oh alah. Oh. Ingkang karawuhan Ibu Bupati Gunung Kidul Ibu Endah Subekti Nggih. Kuntariningsih Sik. dan Ketua Fraksi PDE. PDI ora PDE. Kok ndakeni BPD. Dan Suara Ketua Fraksi PDI Erek Pak Agus Joko utawi Pak Dewan matur sembah nuwun. Alhamdulillah transparan keterbukaan matur nuwun peparingipun aja dijenengke saweran ning jenengno sedekah. Luar biasa, mugi berkah barokah nggih Pak Agus. Soalnya ini sudah tepat untuk sedekah. Kaum Alhamdulillah. duafa sampun wonten mriki. Matur nuwun pun lintu Nggih. kathah. Ya kayak kene Joko Dadek sapa jikuk ketiban gedhek. Ora masalah. Wong renek gedheke. Jikuken jan ora masalah. Gedheke gur cilik ora masalah. Ping sak lembar. Nggih. Nggih. Wonten dawuh. Wonten Nggih. dawuh. Yu cange Pak. yu limbo. Bungah ra kaya bengi iki aku. Nggih. Dos pundi? Pripun? Ing atase ming sak aku bintang tamune penjane Pak Sri Susilo Tengkleng. Wah, elak tenan. Lah niku mangkene bar tengkleng niku terus anu gule, terus tongseng, sate. Mboten tegese Ora. Pak Tengkleng Pak Dalang niku kan wonten Pak Dalang Tengkleng. Jenengan menika lho, Mbah. Kok kula to? Heeh. Lha ya bener. Jenengan nganggo iket solo ngono kuwi persis Pak Tengkleng. Wah. Berarti men aja persis amit dicopot. Nah. Lah padha malah. Lha kan men bedane. Iki kur kareng kayak ngene wis padha. Lho iki ketendilan iki. Nggih. Nggih. Kestaken jawuh wonten Nggih. pamundutan lagon menapa? Wah. Iki oke, Mbak. Oh kathah. Niki saking tolong diinformasikan. Nah, terjadinya ringgit wacucal amarga angsal dukungan dana saking padha wae, padha wae. Sami sampun kula waca wau nggih. Tembunge kok terjadinya. Terjadinya. Kaya tragedi apa, Mas? Nggih. Oh lha niki wae. Wah, kula nggih pikantuk. Nah, Nggih. waduh bahaya, Bu. Lah ngopo? Surat kaleng. Urung jerone kuwi paling jerone. Lho rene Kene. tulisane kaya. Nggih, Nah, kalenge utuh. Nggih. nggih. Nah, iki kaleng paragon iki utuh. Wilujeng dalu bucange Nggih. saking seni reog sedya budaya Kranggan. Berarti Nggih. seni reog. Jerbong jingpong jerbong jingpong jer jing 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 jer jing cak jing cak jing jer jing jer jing jing cak jing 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 jer Saul. jing jing jer. Oh, wong tua wirang malah bungae pol. Lah iki kan reog kan ngono kuwi. Badhe nyawiji bawa podang kuning. Oke. Matur nuwun herek-herek Gerek-gerek. ETM. Iki wacane kepiye? ETM. ETM. Etrem iki, Bang. ET. Lemoto etrem.
Janet. Ngejo etrim ngejoan. Nek nggon aku etrim ki marem dadi ngejo marai etrim tenan. Cih, Ora bae. Ora bae lekatrik. Lah iya ya. Zane. Jan sepole kene etrim tenan. Ngejo etrim. Lajeng menapa meneh menika? Iki Dawo Pak Dalang. enten awala. Sabar. Dalu Mas. Nggih. Sabar. Nyuwun tembangipun Sideman dipun bawani. Oh nggih. Katur dumateng Bu Dukuh, Ibu Krisyanti, Nggih, Bu Bapak Kris. Murdiarjo, Roko Mas Harga Prawira, kalian Roko Mas Sarno, Roko Mas Timbul Sabarno, lan sedaya masyarakat Padukuhan Kranggan, mugi dados panglipur sak wetawis. Ya. Saking kula Pak Wasino. Notabene mbok bilih kepareng ingkang bawa kula suwun Mbah Kina. Oh ya. Oh nggih. Kok diaturke. Mbah Kino ki saking Jepang. Kino. Mbah Mbah Kino. saking Jepang sik gowo mangke. Oh iya. Mbah Kino. Menapa rumiyin menika ingkang pun aturaken? Podang Podang kuning kuning. ingkang badhe Ingkang badhe nyalirani. gowo monggo kang badhe nylayan Bawa. iki wau. Iya. Bawa. Podang Gerek-gerek kuning. sik bawa Pak Etim. Ki janjane ya sapa ya? Monggo, Pak. Pundi, Mas? Etim. Monggo Pak Etim napa Mas Etim napa ATM? Anu Pak disebul nek ngetes mic ngene. Oh nggih Pak. Nek. Waduh, Aduh ampun to Pak. kok malah bekos. Nek wong nyebul niku nggih werni-werni. Oh nggih. Enten sing Oh nggih. bisa betawis bucange wilujeng dalu. Sugeng dalu, Pak. Derek nyawiji Nggih. temangan kemawon kula salah setunggaling panjang kuyung. Nah, Iki apa ya iki? Ngajeng Oh, Pak ngajeng. ngajeng. Nggih. Lah jenengan ngajeng sing ngendikan ta. Iki salah satu sing salah loro ning kene. Wis. Yun papunten sawetawis pitemangan kula salah setunggaling panjang kuyung seni riyaya budaya saking Kranggan. Nggih. Kula wau nderek pentas ngregengaken swasana sambet kalian kadang warga masyarakat Kranggan merti dusun utawi rasul. Nggih. Sedaya sampun kalestantunaken mugi dados panglipur dhateng kadang warga ing Kranggan sedayanipun. Allahumma Amin. Nah, yang bar ngene njuk metu kisah iki kok. Kuwi nek genduren monggo Pak bawanipun Yun podang papunten kuning. sak kamat-kamat mengke dibantu nggih. Oh nggih, niki urip kula men rekoso ajeng bantu tiyang sanes kono. Mboten pripun-pripun. Kalau mangsane wong cilik ya mbantu wong gedhe. Nggih nggih nggih. Najan wujud temong peksi. Walaupun hanya seekor burung. Kenapa seekor burung? Iya. Diterjemahke lho Pak, Kok terjemah. iya? Ono wong anu malah gelut iki malah. Terjemahkan bahasa Jawa, bahasa Indonesia, jenengan bahasa Inggris. Nek yo kono ki do entuk ngeyel malah. Monggo Pak. Gawe talining bronto. Rasa. Membuat talinya berantak. Bocar. Berantakke apa Apa ora? itu berantak? Beranta itu cinta. Cinta. Oh ya cinta. Iya. Kok Mengko mengiya. kuwi aku Pak. enak aku. Alos manis terembrak ati. Halus manis merak hati. Bahasa Inggris. Kudune ki Halus manis merak hati. love you. Cah cerdas e. Bahasa Kok Inggris. meng love you? Loh, lah kan cinta. Merhati kan cinta. Alus ki smooth. Alus smooth. Oh, alus ki semut. Mm, Oh, berarti manis. aku wingi dirubung barang alus. Dirubung semut. Pas menek kayak dirubung barang alus ki jo nyokoti ngendi.
Semut ireng, semut abang. Semut gramang. Semut nganggreng. Semut nganggrang, krutu. Kroto kok krutu. Mbah, ora kok semut sing gramang kae, smooth. Smooth, yes. You know smooth? Halus. You know smooth? You can speak English? Yes. Yes. Smooth, you know smooth? Smooth No. and hard. Ais. malah digusah aku. You like a banana? The dog. Wah. Inggrisku. Bagus. Dog ini bagus. Astagfirullah, Pak. Bagus, the dog. Bagus. Mbah. Dok ki artine kire. Murah rasuk ngati-hati pangandikan. Berarti Pak Dalang kire. Dog, kire. Anggara wiwit ke dog, kire. Tegese basa Inggris the dog kire. Ngono kuwi amen 1000 kok Wong malah. ngapunten Pak, lah turune bagus Kok aja elu to apa-apa iki perlu Lan jenengan iki dituntut ketebian kok artine. nggih. Lah pripun? Dog kan anjing, kalau banana pisang. Wow, benakno pisange. Banana. Wah, jane. Pisang ki benakno. Dadi tulung benakno pisangku. Monggo Pak pun lajengaken Pak. Kok merenah dhewe kok. Ora digedang ugur kari kulit kok. Goleki. Wes wenggana kula lahana. Sudah lama aku berkelana. Kemana itu? Dalam aku berkelana, tiada yang tahu Berkelana. kemana langkahku. Kayak tiru-tiru nang kayak. Lah iya wong gambar nyoteng jenengan kok. Ning malah bagus nang kono lho aku. Lah iya wong ora ketok. Ketok imut aku. Imut ki tegese Wis ireng gek ngecumut. Ya ngapunten ngaturaken kagem pannuwun ingkang tanpa pindan saking panitia dhateng kadang warga penontone sak here-here. Lah niki sing nonton niki piyayu dihereh. Maksudnya kathah sanget lho. Barang mirsani wayang dadi here-here. Saking Monggo, Pak. kathahe Saking kathahe nggih. Enggak, Pak. Goleki. goleki si podang kohone Ibu. tiba Ibu glutrek. Kae tiba. Aku yo ora dong kok ibu ya glutrek ngono. Kae tiba, Pak. iba bunga ing atiku Betapa bungahnya hatiku. Oke. Kok oke. Monggo, Pak. Bang ini mikir jeru-jeru. nyanding bisa dadi tombo monggo katur Matur sembah nuwun. Matur nuwun. Asmanipun asli Pak Lah niku Simon. mau jenengan pun kaserat wonten dilantan petak niku ETM niku Mas Tino. Edem ekonomi terlalu memprihatinkan. Oh. Napa sebabipun kula lahir tahun 93. Oh, lah niku didum loro mawon gek 80. Iki tahun kok Tahun, dadi jumboke kan kawon Iki tenan. karek nembang apa sensus aku yo ngono kuwi. Matur nuwun, amit sewu Pak Edem leres nggih. Sehat selalu Pak Itri. Iki daya-daya nuhoni menggah menapa ingkang dados kesanipun Pak Ardio. Wau Oh, niku nggih. kula Pak Ardio sanjang. Pak Edem sampean kok wani munggah panggung ora? Wani. Wani, aja meneh munggah panggung. Lah iya munggah liyane wae ya rada. Nah, munggah liyane yo dadi masalah. Masa utawi sekaten nanggenipun kula paring panglipur kirang langkungipun nyuwun pangapunten mugi ringgit watucal dados panglipur dhateng panjenengan sami sedayanipun nun lan matur nuwun. Nggih. Jurjung jinjung jurjung jinjung. Pun reoke wau siang wah jan. Matur nuwun. Nggih, Pak, sembah nuwun. Mangga. Ala kadir. Napa Pak? Oh tah.
Nggih, yo. Ayo Mbak, dikancani karo Mbak Niken sing teko keri dhewe mau. Oh, sinten? Kula dikancani sinten? Mbak Niken, Oh, berarti double niken. double Niken ora Nek apa. aku niken Sarintem, nek iki niken Sia. Sia, Iya. Niken Sia. nama pendek. Nama pendek, nama panjang? Niken, siapa namamu? Iya. Sini. Ya. Ayo Sepati. no, kene no, kene no. Kene no. Wis, ngono wae. Ngono kuwi. Latihan sewengi iki ngono kuwi. Iki garapan anyar iso ngeprank jenengan lho. Biasanya tak dung tak Tong tong leng. ngono. Nek ora kuwi. Gak disuda. Ora klimak ya, Mbah. Ora, tidak ada kuasa. Mbak Niken wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Mbak. Minangkani pamundutan menika podang kuning. Kuning. Monggo pun aturaken dibawangi Pak sareng-sareng. Ebrem. Nggih. Nggih niki sing ngaturke tembangipun panjenengan. Nggih. Radi tengah mriki, Dik. Kula tengah. Tengah, Tengah nggih. biasane jero iki. Mboten Mbah. napa-napa kita isih jero lelakonmu no ya. Kok ya pas men. Wah, lho. pas aku ki maca TV kok ya dadi ngerti. Delok nek TV. Jare ra iso maca. Oh iya, Dik. Ada penerjemah. Oh. Monggo. Ya Mbak. Esuk awan ning omah wis ora krasa luyuran anggoleki sing tak sayang ora dosa esuk awan nganti bengi
sarawing ngoceh Bandangan terus amben wengi. Ya awan yo bengi. Ya awan yo bengi. Lagi musime yo ngendi-endi ning hajatan ning pahargyan yo ning pokoke alhamdulillah. Alhamdulillah pinaringan sehat bagas waras. Nggih Mbak Niken. Nggih, lajeng wonten Kodang kuning sampun dipun aturaken Mbak. Sampun sah. Nggih. Ayo, iki ana tetembangan saka pamundutan saka Bekasi. Oh iya. Oh, dari Bekasi. Jakarta. Jakarta. Sing disuwun penyanyi Mbak Era sing nembang. Oh iya. Oh, Mbak Era. Yang mana Mbak Era? Di niki sing kotak niki. Oh iya, di Sepati. Bintang kecil di langit yang tinggi. Amatanya menghias angkasa. Aku ingin terbangkan menari jauh tinggi ke tempat yang barata. Semene iki bintang kecil. Tegese sepote. Waduh. Dawuh malih. Waduh. Nggih. Ngopo kok dikebut-kebut. Kan wis lengganan dadi entuk gratis ongkir. Gratis apa? Gratis ongkir. Mbak Ira wilujeng dalu. Wilujeng dalu Mbak Ira. Sugeng dalu Mbak Yu. Yes, pokoke sing penting Nah, ya nak sehat nak. Ngopo? Apa? Sugeng dalu. Kan jenengku ki Subau dadi Sugeng Dalu. Nggih. Ning kok cetromen nggon Sugeng Dalu. Sugeng dalu Mbak Nika. Sugeng dalu nak Era. Suwe ra ketemu. Alhamdulillah ketemu ning Sugeng Dalu. Sisan tak cetrakno. Kita le marem iki. Senengane ya. Mbak Ira. Dalem, dangu mboten pinanggih Kang Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah ngopo? Mantan. Mantan opo? Temen Facebook. Berarti bar tak blokir ya. Lah iya wong HP ku wis tak gedhekke. Sing biyen to? Sing biyen. Nek sing iki malah dikom ringso. Oh iya lho kan. Iya. Telu HP ku ki. Wah, 3315 karo Tak HP. Lho sing penting kan bisa berhubungan. berhubungan apa? Dek nalika 3315 iki ora kokean kasus kok. Lah wingi barang HP anyar gek dolanan gagang pitu do kere kabeh. Apa gagang pintu ki? Selot. Lah iya, makanya sing jenenge kudu iso mempergunakan sebagaimana mestinya. Oh iya. Dadi aja nganti tekan kaya ngono kuwi ora pareng. Berarti HP ini jenengan kena ngopo? Yo Kena kena ngopo? Nek nganu HP ku ono, HP ku geblokir. Oh, terus niki? Nek iki ketoke ora ndek HP no ora aku siji ku wong HP loro. ku ki bela sungkawa nggone kene no. Nggone kene gebloker gegekku melu kene. Wis tuwa ki rasah cenanangan. Sing ngomong tuh. Lho masalahe aku ndek moto no. Coba nek aku wuto arep senanangan kepiye wong lek mlaku ping ngene. Oh iya ya, bener ya Yu. Gocek. Lah Kowe wong ning yo enek sing di motor ora senanangan. Moto gareng kan ora tau. Malah dikemah-kemah ponakanku moto gareng. oh alah mur. Mana Dan?
Kok malah doyel-doyelan. Mbak Ira mau nyanyi apa? Ajeng nembang nopo? Nggih. Pamundutane wau wonten Rengu. Rengu. Oh Rengu. Saking Bekasi Rengu. Iya. Rengu dari Bekasi. Tak wacane sithik iki wonten mereka nyuwun tembang pepeling dipun kur. Oh iya. Kagem rencang-rencang bedamel shift malam wonten ing Gudang. Saking Pak Nanang Prasetyo Group Banyuwangi ingkang kala wingi peparing buah naga. Oh iya. Neng Banyuwangi wingi diparingi buah naga rong peti karo Pak Nanang. Oh, Berarti pun saya gede sakniki. wis entek buahe kari nagane. Lah iya. Kek nagane wis ora iso Kari ngomong. krungu. Wis ora duwe pas iku kari ndekos iki. Ki transfer 500.000, Mbak. Alhamdulillah. Berita yang menyejukkan. 500.000 tinggal sinten. Iki pemberdayaan kanca-kanca. Bener. Nek kanca-kanca emoh mengke kula dumke tangga Teparo, Oh, nggih nggih nggih. Kula tak melu kakak mriku mengke. Kula nggih kanca lho. Kula nggih kanca nggih Kalih kakak Pak mriku. Karyanto. Nah, kula niku kalih Pak Karyanto ngeten. Tegese kuwi sahabat. Sing ngomong sapa? Lah ngene iki Until terus ora tau cocok. ayo nak Dibawani, Mbak. dibawani rengu. Nggih. Nek kono rengu nek iki tengu. Pas Nyatane ya ora tenguhe bokongmu musuh aku ya entek cocak-cacel kok manten. Kepiang cekit. Bareng arep nyokot liyane wis warek aku. Dayamu ngono dipitasne yo mati ya tenguhe kok. Sing ngomong sapa pengerti pites aku mlesep. Aja. Bareng arti pites belanggonku yang mati iki kok. Ayo nak. Coba nak. Nggih. Rina wengi dadi ati Bawa ngono kuwi rina wengi dadi ati ra kaya kowe rina wengi dadi comel. Apa ta kuwi apa ta? Bojoku, urusan bojoku. rumah tangga no. Dadi Kan aku. rumah tangga. Ya aja digawa rene, Mbak. Lah kula ki karep Wingi ora tak gorene ngeturno kok. Sing jenenge wong omah-omah ki ada kelebihan dan kekurangan. Enek-elekku ki aja diumumke ning. Nah, Lah nek ngono apike omahe didol wae ge rasa omah-omah. Lambrang sisan kan. Lah kok omah. ngono nek diomongi senengane aja egois to. Wah egois, aku ora ngerti blas. Tegese aja menang-menangi dhewe dalam suatu rumah tangga ki nek ora nek Wingi iki menang wong loro, dro. Goblok, kudu menangi dhewe ora wong loro. Menang-menangi dhewe, menangi ya ijen. Ngene kok lho. Ben Ayo, jar Rosis, kene Rono. jar Cakep piye kowe? ora usah dicedhaki, aja cedak-cedak waakmu no. Aja cedak-cedak engko WA wae. Ayo nah. tanapa dahar tanapa nindra Kang Mas Diajeng gawaranipun Kak. garwanipun Padha-padha nggo nyantelke ra ya gawaranku kowe. isik kok nyantelke? Nyantelke atiku ning kene. Oh, iya, iya. kono ki tegese bawa awake dhewe sik fragmen utawa gandrungan. Iso ora iso gandrung ora? Iso kulino Jal, ngamen. jal. Kok ngamen ora iso. Ayo terus nopo Kayung yen marang. Kok eman-eman mentek iki kaya luwak sing lanang iki malah. Astagfirullah. Wis kana Anu wae. nah, Ora apa-apa. kediloke luwak lho Pak, aku sebagai bojomu wae atiku kemrenges. Ra gur kaya. Gur kaya luwak, berarti udu luwak wong luwake ning kene kok. Gur kaya luwak tenang wae. Lah kecuali nek wah luwak ning kono wis beda. Lho wis nyenggol kene to. Iki lagi awal lho. Nek dagelan wae tak unek-unekke ki aja jengkel engko bali mah stroke kok. Wah, malah seger strawberry. Kae buah. Setruk ki tegese sing ngene lho, ludira inggir kayak tadi. Oh, berarti tanggoku pegawai PLN wingi ora kesetrum gur stroke kae wingi. Wajane ngeyelmu. Ah, ora ngayal ya ora mangan aku ki manutan ya bisa ngadek. Moh kalah. Lah ngendi ana lomba kok gelem kalah.
Lah iki ora lomba kok, Oh Mbak. ya, Ding, perjuangan iki. Baleni. Balenono nek jupuk wong. Ayo Kang Mas. Kayung yen marang slirane Kang Mas Broto. Apa, Dik? Wah, lah ora wibawa. Broto kok apa, Dik iki? Cara ngendi? Kuwi Broto Wali. Lah aku ki seumur-umur dadi kenoprak urung tau dadi satria kok. Lah dadi apa? Biyen ki dadi lutung. Ning malah ketok apik lutung. Broto kok cilik. Paling ora gagah gede dhuwur ya. Gagah gede dhuwur ngono. Delok ngendi ana Broto Wali kok gede ya kecil ngene iki. Mas Den, Mas Broto iki lho, lak ya gagah gede dhuwur. Ah sing penting kan rasane, Dik, ciliake. Rasane Nek cilik iki teplak-teplak. nek cilik iki ora broto. napa? Brutu. Ampun toh. Seneng aku los iki, Mas. Ayo terus no brotomu no. Kang Mas. Ku mawanging netra. Kang Mas, Diajeng garwanipun Kakang. yen nyoto kowe tresno aku, Apa penjalukmu, Cahayu? kae ana jumbo tulung jikokno rene Kang Mas. Gusti. Satria kon jupuk jumbo. Kang Mas. Ayo Kang Mas cepet ceket-ceket. Nurut. Karo wong wedok iki Ana nurut. jumbo Kang Mas tulung jipukno aku. Satria jupuk jumbo. Sak gelase, Mbah. Sak gelase sisan. Diajeng garwanipun Kakang. Aja meneh mung jumbo. Apa penjalukmu tak turuti wong ayu. Matur nuwun Kang Iya, Mas. iya, iya. Nanging iki gelas enti Kang Mas. Gelase Kang Mas. Pinten-tan. Iki ki Kabeh. roman kok malah Matur nuwun Kang Mas. Pancen panjenengan tresno Iya, estu kaliyan aku ora kula. ngira jebul Satria ki seksi perlengkapan. Yen aku ngelak terus aku jikok gelas. Iya. Juk jumbone nang ngisor aku ora iso jengkel. Kowe ora Kang milih Mas. jumbo sing endi? Sing iki apa sing iki? Gunamu ki utuh Pelanggaran. jumbo. Terus. Padesan tradisi. Tas. Wis kegawa umur iki. Tas kuwi Ono. mergone Jumbo kok bengkeluk kaya ngene. tulung jumbone kuwi gawanen ning dhuwur Kang Mas kene. Ning ngene Diajeng. Aku nek karo kowe ora nganggo perantaraan, tulung mangapa sisan. Sisan ora kajen aku. Ngerti ngono wae dadi dewan wae aku. Weh, angel dadi dewan Angel sembrono. kepiye lho? Pak Agus perjuangannya Yo, luar Jan, biasa. kon dadi dewan pantes ora? Aku biyen ki jane ya arep Ya menang. jajal. Caket Pak Agus. Dodok, sapa sing ngangkon ngono ki dodok Pakmu. Apa yang ngono iki pantes dadi dewan? Ada yang bisa saya bantu? Enggak. Nanti acara selanjutnya kita cancel dulu ya. Anu Pak Dewan, Iya. dalan kula dereng diaspal. Saya ada kunjungan. nggih. Iya. Kunjungan Maaf, apa kunjungan? saya foto dulu sama wakil. Wah. Sembrono, iki Pak Agus lho. DPR kan apa? DPR Dewan Perwakilan Rakyat. Rakyatnya sapa? Jenengan. Lah iya berarti Pak Wakil. Saya lah ketuanya rakyat. Ya kan Pak? Makanya mesti Pak Dewan ini selalu mendekat sama rakyat karena merasa beliau itu adalah wakil rakyat. Bener. Lah iya kan Pak? Iya. Saya rakyat ele. Salim sewu. Kula tak foto Pakmu. Pantes ya. Aku tak foto dulu ya Pakmu. Iya. Amit sewu Pak Agus. Tolong Mas sirahe jenengan icali nggih dados. Mas Baut. Foto ra Mbak nganggo Baut, Mas sirah. Baut. Nek Mbak Niken, Nggih. niku wis ora apa kuwi ora. Ah wis kaya pasti. Oh lah berarti niku sing marai melarat jenengan Pak. Lah batih dhewe ngeten niku rekoso Pak ngopeni. Wis ora Apa-apa njaluk apa-apa. Nggih, nganu jenengan damel pesugihan man Pak niku. Lho maksudnya kan makarya nyambut gawe ngono lho Bu, nggih. Nggih, matur nuwun. Ngapunten nggih Pak.
Nggih ngeten niku lambe dagelan niku jan kok. Nyuwun ngapunten nggih Pak, astu nggih Pak. Sehat selalu. Iya ngalah dosaku ki mentah gedene iki. Lah piye? Lah kek pengejo lek kemuni tekan ngendi-endi. Ngapunten nggih Pak. Ayo nak terus kena. Terus nono. Pondakku dadi dewan no. Ora mungkin. Lho ora mungkin piye? Ya ora Wingi ki mungkin. nek tim suksesku pinter menang aku ki. Lah kok sik tim suksesmu ki aku lho Pak, kok kowe ngepal bojo. Lah sing goblok kowe. Lah kajare kon masang foto wis tak pasang foto. Lah ning mosok ana wong kampanye kok foto 3x2. Kayak ting tremplek turut luwet nek arep kepano kepiye iki? Kan yo men ora boros Ini foto sing gedhe aja cilik-cilik ne, Bu. nyenil-nyenil Lah kok ting tremplek? Foto KTP 3x2 ting tremplek. Lho, foto-foto kan ning ndi? Jane lebih selengkapnya ki dingin lho Mbak, dikeke ning dalan-dalan template orang hilang. Oh, aku ngerti kok. Ngapa? Dia kan selama ini merasa kehilangan aku. Kehilangan kaya ngono ora upeh aku. Weh, aja ngono, Dik. Oke sing kelangan ora aku ki tenan. Oh iya? Weh, nek sing urung do lunas utange ora aku akeh banget kok. Aku ya urung tak lunasi lho utangmu. 300 wis 6 tahun. Untung majer. Kaya supporter bal-balan ya yu. Ya iya. Sampean ya seneng deh bojo ngono kuwi. Kepepet no. Ya bahagia. Yo jane ora Jane nih ora kepiye tau. meneh. Piye ijek kuat ora? Ora kae duwe patang kedhok ning omah dadine yo tak pek bojo. Oh ngono. Aja seneng sik. Ya apa? Kayak sertifikate ora enek sing nang omah. Wingi Kok aku bisa tuku moncor, kabar eh? kok bar tuku lemah yu. Weh, lah kowe radong to no. Piye? Bar tuku lemah. Bar tuku lemah bojoku lemah apa, Pak? Lemah lempung. Nggo godhog-dog ke atas ke lho no. Lho nyatane cilik kok iso ngilangi pahit kok. Ngerti nih lho tuku lemah berapa hektar ngono Ya, lho. enggak dong. Jebolok lemah lempung Lho, nggo kok urip- raup sampean mau piye? Lho. Kapok kowe. Ora kajen karo era. Lah aku ki nek kajen malah ora mangan kok. Coba aku dihormati cilaka uripku. Nek ora kajen iki lancar. Berarti malah seneng diunek-unekke. Oh yo unek-unekno no. Seneng apa? Wingi tanggaku ngunekno aku terus nginep ning jero. Ngapa to? Rumah sakit. Ngono. Apa mbok kapake? Ora dekne nunggoni tanggane. Dadi nginep ning Oh, kono. pentine nek mbok kamplengi lho. Ora, urung tak kamplengi dene sebeda-bedru kok. Wis bekah beku ya. Iya. Wis bidu-bidu dek era. Era. Ayo digongke nak ya. Piye? Iya. Piye ngopo? Iya. Wani. Iya, Ning kusik-kusik ora jejerno. Ketoke yo dedeg piadeke padha ki. Iya, lah ning umpama aku ndi bojo era ki anakku sepiro ki ya. Lah kepiye? Kan yo padha cilik. Hawa. Padha cilik apa dora aku kok le Berarti mbok ngadeg. Gua nek kon ngadeg aja kene. Mbok ngadeg. Ket mau kok dijawili mbok dibales, Pak. Waduh kok dadi kasus. Dene lanang tenan apa ora? Kok ora wani bales ki? Lah nek nang goleki lanang ki aja kene. Di. Tembi. Ora wani. Ki Yo darah- lanang tenan kok nok masa yo iya Nek to. jimpitan ning dusune dadi tabungan, lah aku jimpit iki dadi cilaka uripku malah. Oh iya ya. Iya, no. Berarti wedi ya wong lanang iki. Ora masalah wedi. Njur apa? Ngajeni. Oh ngajeni. Wong wedok kene diwani banggane sepiro? Oh. Ning wong wedok itu adalah lemah lembut. iya. Kudu diajeni. Ngono. Awake dhewe iki lemah lembut no. Nek bojoku ki lemah bladuk. Lenjut. Lemah. Ayo Piye? Dik terus. Pon pemuga sing penting jenengan seneng men kula mboten masalah. Kita bahagia ya. Lemah sengketa nek. Lemah sengketa we tulisane disita. Tengah nek kowe iki mosok kok ngene lemah sengketa. Lah apa? Ngoten iki warisan. Iya, Warisan iki dadi sengketa ngono lho maksud iki. Lemah petang kedhok ora enek sertifikate. Mobilin jenengan 5 kaya BPKB-ne mbuh kan Mbah berarti kan. Enten ngomah niku mboten kerasan. Gek terus. Golek omah sing apik, omahku kan ora apik, ki golek sing Wong ngomong tingkat. wae tok sekolahke BPKB-ne. Lah ben pinter wong aku sekolah ra selo. Ora selopo ora iso. Malah jenengan ki keporo rameng sekolah. Rong kolah gek bocor kayak nganti. Ayo mangga. Ndake Mbak. Anakan
Dalan. Nggih, Mbak Era. Terima kasih Mbak Era. Suwun. Matur nuwun, piyayine cantik. Cantik. Gesit terus yo langsing iki nom-nomanku mbiyen ngene iki, Pak. Lah mbiyen kok ora tak formalin. Ya nom-nomanku ngono kuwi. langsing lho. Ning gandeng petuk jenengan gek mblungkrah Ora ngene. apa-apa, berarti kan uripmu makmur. Aku tanggung jawab. Wong lanang ketok lho, aku ya langsing. Langsing ngopo nek kuwi? Ungkris-ungkrisen iki ora. Setanting. Tunggale sing nyaran kali. Ya ora apa-apa wong jenenge mrihatinke keluarga kok. Prihatinke bojo. Adimu lho, Mbak. Pundi to? Sinten? Siapa jenenge Dik siapa? Dik. Oh, Dik Aji. Ya alhamdulillah kan isin Adi. Lah tanggoku kae ora sida Adi. Yang apa? Miskran. Halo Le. Lajeng wonten pamundutan menapa malih? Napa melih yusane yulimbu. Nawala saking Pandakyu Mbaturna Wonogiri. Ya. Oh, Wonogiri. Ngaturaken makmur. kagem masyarakat Kranggan Ngeposari Semanu. Mugi tansah pinaringan karahayon gemari palos jinawi nyuwun lagunipun Mari Kangen. Ya. Kagem masyarakat Ngelampeng Baturna terkhusus Pak Kadus, mugi rasulanipun lancar. Amin. Tahun ngarep saged nanggap majizom. Amin. Ya, pantungan, Nduk. Iya. Ki mau, Mbak, diselani sing kursi ki. Iya. Menapa menika pepeling, Dik? PPL. Oh, nggih, pepeling. Kur. Kur. Bunga ringan iki. Bunga ringan. Kur ki tegese iki bareng-bareng sing nyanyi ora teges tak kira pengajuan. operasi. Tak kira pengajuan. Kur kulino. Kulino utang apa piye? Oh, aku kira utang Mas ra tau ngisini-sini laris kok ngutang. Mbok ora ngono awake dhewe akibar tanda tangan. Kayak iki pinjaman ora utang aku sen. Padha wae. Padha wae. Ayo kok utang. Sinten menika? Loh, sareng. Sareng-sareng. Sareng. Nggih, Ya. nggih. Kur ki bareng. Lajeng tasih wonten menapa malih Mas Dalang? Lah, pelok. Diwalik pelok. Pelok apa? Pelok Barang apa? Pelok 6. Pelok 6, Pak. Pelok racing. Ngerti ku belok racing. Ana Mbak Via, Mbak. Oh, Mbak Via. Ya ben maju ning Mbak pabaratan. Via ki nama pendek. Nama panjang Mbak Via Patuk. Mbak Pia kayak. Aja wani-wani. Aja wani-wani karo iki. Kuwi mbrakot kuwi Mbak mergane. Mbak. Ayo no, ayo no. Ya. Ayo, no. Duh, anggere wis Disepati. manjer ngene iki wis wedi aku. Kowe aja tak pangan. Oh tak kira arek mangan apa kowe mau. Parfum, parfum. Oh, wis ngene iki tak kira arek mangan parfum. Lah kudune kok sik to, Pak. Paling ora yo gawane parfum, parfum. Kuwi parfum. Lah ki gawanmu ki Tremos pink. Astagfirullah. Kuwi le harja Paling ora Gulpes. ki gawane ki yo parfum men wangi ngono. Alah ro wangi kok ngopo nek ngelak banget ya malah cilaka. Penak-penak kok. Lho, wis. Alah praune Mas. Ngopo to iki? Lagi penak-penak kok. Alah mbengko iso diterusno neneh. Jamak kudu ganggu sedelo weh. Udut-udut sik ngono ya, Mbak. Lah iya anu tak nonton TV sik. Lembangno Pak Amu ki kaya ngono kuwi. Pak. Nonton TV. Sugeng dalu Mbak. Sugeng dalu, Novia sehat terus. Alhamdulillah. Alhamdulillah, wis pokoke bungah tanpa upama awake dhewe iso ketemu karo kanca-kanca utawi rencang-rencang ansor laras. Alhamdulillah. alhamdulillah. Pokoke sing penting paringi sehat bagas waras ya, Amin, no. amin. Iya, gak lama-lamaan. Ngapa ngene-ngene iki? Kumat apa Mbak jenenge? Kumat ah. Ceplita-cepliti. Ceplika-cepliki. Apa? Sepika cupiki. Nah, gede. Oh, kaya cah enom wae ora usah ta. Alah, ya ben kita romantis. Romantis kok romantis. Romintes basa. Ukarane kok ya aneh-aneh. Novia, pripun kabare? Alhamdulillah sae. Saya sehat. Sehat, bagas waras. Usum apa no? Usum apa? Usum apa ya lah ora tetanduran ki kena aku. Oh, ora kudu nandur usum ki. Lah terus. Saiki nandur ya urung mesti ngunduh. Lho saiki jare apa-apa kudu nandur apa sing dipangan, mangan apa sing ditandur. Lah modar iki aku. Lah kowe mangan apa? Lah aku nandur kolonjono ki. Oh berarti kuwi. Lah yo nek nandur apa sing dipangan, Mangan apa sing ditandur. Mongko alasku sanggon tak tanduri kolonjono.
Gek yo kabeh kolonjono kabeh. Iya, lho Yo. bos aku melu mangan kolonjon. Ya ora teges kayak dikebyah-uyah ngono, tegese ya ana. Misale nandur lombok, nandur pari, nandur jagung, nandur Pari kon ngono mangan lho, Kacang. Kacang. Lho, terus kan ana tetembungan, sapa nandur bakale ngunduh. Biyen saiki ora mesti. Lah kepiye? Daerah kidul kuwi nandur kacang sing ngunduh kethek. Ora bae. Ora bae kepiye? Mulane aku wah iki nek ngene iki tak melu rombongan kethek wae aku ngono. Dadi Men rasa iso nandur kan kacang. udah. Men iso melu ngunduh Iya, kacang. rasa nandur. Dek Lah, iya. iya. Nggih, dalem. Sehat ono? Sehat Ah, oh wis bola-bali takon kok takon terus. Sehat karena selalu Wis minum. tak omongi sehat. Karena selalu minum biomoringa. Yo moringan. Nggih. Engko nek engko sehat- rene engko Kang Gareng rene, Mbak. Rene tenan. Mbah Baut aja bali sik, pokoke engko gara-gara kudu ketemu karo Kang Gareng. Ah, kuwi. Kang Gareng Aku tralala. sih ora masalah. Tenanan ora? Iya, ning ya iku. Apa? Kira-kira ki. Kira-kira apa iki? Kira-kira ki aku ki sing kuat apa ora ngono lho. Alah biasane yo kuat ya kok. Nek masalah ngene wae. Mbah, Dalem. urusane karo Pak E. Ah, sing urusan wingi wis dadi dawa. Rumangsamu. Ya itu mbak sing kurangan 300 wingi kae. Anu wis dianggep Kayak dianggep lunas. Wis dianggep ngamal jariah. Mbak Pia aja ngaturke lagu Amal menapa? jariah sambung rapete nendi? Ya utang yo harus dibayar no. Iya. Apa no? Lagune Niki mau napa? enten panjenengan napa niki? Azang-azang, Mbak. Oh ayang-ayang. Oh. Duh, dawa-dawa. Wis ngawur. Lah, Ora ngono lagune. kepiye? Ah, gede dawa. Oh kudu ngandung. Iya. Apa kuwi tegese apa? Gede penjangkane, dawa jangkae. Oh, masa. Kuwi sing jenenge anu cita-cita setinggi langit. Nah. Ya bener wong urip iku kudu ndek Cita-cita. cita-cita. Dewa. Sarewangi. Kuat no. Dewa. Iya ngalah iki dewa. Tak pateni. Lah kok ora. Amit cepet bae. Malang dusel. Kan musiknya nyelot pelan-pelan Soyo alon, soyo Kayak alon, kaset soyo ya? alon ngono kuwi Ini lho. garapan luar Jadi biasa. Anu saya rinde saya. Nah, iki dadi musiknya iki diolah. Waduh lah rasanya kepiye ki. Lah ngolah iwak piye ning malah ngolah musik. Iki mah. Garapan. Garapan Mbak. lah tegese garapan. Ah, garapan Tapi dadi aku nyelot ora apa, menghilang. Cara nek nggon anu son ngono ekone nyelot hilang. Baut. Ngono. Sarintem sar. Nek eko ki mburi. Ekok Baut. sarintem sar. Wo ekok ki ndek sopan santun kok. Mosok tem saru. Sar. Matur nuwun Mbak Pia. Pia. Ngapunten nggih Mbah Abot nggih. Ora, saya ketoke saya abot bebat hidupku karo kowe. Ra apa-apa no, wis Apa-apa, biasa. Yo muga-muga awakmu isih kuat no. Yo sing dijaluk kuwi Ngejo kuat bagas wae. mangku kowe metu wow. Mangku kuwi. Heeh. Lir. Apane sing lir? Ngene lho, Bek. Senengane iki Ketarik rono dadi lir. ora sasuk masang-masang to. Lah ngapa? Masang-masang men di kono ki Kan jaluk pangku. Romane kan ngene iki. Lho. Yo nek jenengan Duh. kuat. Ewo. Napolo. Nggih. Saking Mas B. Sugeng dalu sedaya kemawon. Salam kagem Mbah Dasri kalian Mbah Panto ingkang nembe live sinambi bakar telo. Oh iya. Telo kok Telo. telu. Oh iya. Mbah Pantu bakar telu. Tembangipun si kucing matur sembah nuwun. Ya. Diaturke engko Mam. Ki mau penjane Pak Timblo. Pak Timbul. Arep anu Mbah Baut Dalem. badhe nyumbang lagu. Oh nggih, Pak Timbul. Perwakilan dari
panitia. Oh iya. Punyipun Pak Timbul. Monggo Pak Timbul. Nah, kula aturi tindak wonten ing pepanggungan. Monggo Pak. Monggo Pak Timbul. Heo. Ujung jari balon enten ing salukun newang marate kira ayo Tadi majeng mriki Pak Timbul. Oh, Pak Timbul. Nggih, amit sewu wilujeng dalu Pak Timbul. Menika wonten mandat Nggih. perwakilan dari panitia kapurih Pak Timbul menika berkahi utawi nyawiji. Oh, makaten. Monggo lagunipun menapa? Oh nggih ngirin, kula tak ngen riyen. Oh nggih. Kula tenggo Matur kalih Mas Dalang, Nggih, atur Pak. matur nuwun. Nggih. Ternyata Mas Yusuf tuh loman. Oh, Nggih. siji. Jadi kalau semanten kan kula pesen Loman. sementen tanpa bintang tamu. Nggih. Nah, kan nyata menika wonten bintang tamu to. Wow. Nggih. Padahal panitia mboten menyediakan. Oh, ngoten. Modar iki. Nah, boten menyediakan. Orang jelas. Modar iki. Nggih, nggih. Bu. Bu. Ketok kleru, Pak. Apa awake dhewe melu nggon garangan kono? Niki rembakane mboten ngangge bintang tamu. Rembakan. Aku le rembukan karo Pak Timbul ora nganggo kok nggih Pak nggih. Pak Dewan. Ning pun Bagaimana saya? gebacut. Nggih, karena pun gebacut, mengke kersane rencang panitia wonten kerdus kosong, Mas. Mubeng mengke. Agem nyangoni Mbak Baut. Pak, Salah masuk. aku wis nempel beras. Sesuk sing bayar nganggo apa? Ora apa-apa. Nang wae ora disediani ora apa-apa. Kene iki sisteme prasmanan kok jupuk dhewe kok. Kanggep geguji. Kok anggere ora nek kena Pak Timbul ki kok tenggelam iki. Timbul tenggelam. Sing telepon aku Buduko, Bu Kris. Sing telepon aku Buduko. Niku sanes panitia. Oh, Niku Buduko niku sanes panitia. kok udu Anu pelindung. Mangke bar iki kula dadekne panitia Buduko. ora iso. monggo. Ini ora jelas. Oh nggih. Saderengipun kalau nembang kalau ngaturaken agung matur nuwun dhateng Pak Dewan, Pak Agus Nggih. Joko Kristanto ingkang kepareng rawuh wonten ing padukuhan Kranggan punika saestu. Bilih wontenipun kegiatan bersih dusun menika saestu 50% kabantu saipun Bapak Agus Joko Kristanto ngaturaken agung matur nuwun. Alhamdulillah Luar luar biasa. biasa. Alhamdulillah. Mugi pun Bapak Agus Joko Kristanto tetap amanah dados wakilipun warga masyarakat Paduan Kranggan. Amin, amin. Nyuwun lelagone kados lelakone Mbah Baut. Napa Pak? Senenge sesideman. Oh, nggih. Lah niki wau enten. Sisi deman menika lak delikan to. Ha nggih, niki lak senengane delikan. Ning jane mboten mergo perkara lelakone Mbah Baut. Lah, Ning lirike ngarep niku kan pas. nggih. Luweh becik Patenono. Pateno. Timbang dadi masalah. Nek menere uripku ki lho Kang Beles ping nganti kemeker. Jare semakin dianiaya semakin kaya. Oh iya iya iya. Sing penting terima. Nggih. Pak Timbul, Nggih. kita doakan semoga tidak Tenggelam. Alhamdulillah mugi kayak iki kata-kata Semoga- timbul tenggelam ki. Lah iya tidak lho. tenggelam. Nggih, matur nuwun. Tetep timbul pokoknya Pak. Oh, nggih, nggih, nggih. Monggo. Pripun Mbak bawane? Diwarai. Wah mboten tedak-tedakan Pak. Wiwitane. Nah, Wiwitane. anu Pak niku deklamasi. Wiwitane monggo, Pak. Nggih. Wiwitane nek kurang pas ngun pamunten nggih. Nggih. Anu nek Nek mangke ora tukang nyanyi. Mboten napa-napa panitia, Nggih, menang panitia. bayar. Ora Mangkene mboten apa-apa, apa. Co, panitia. Panitia ora Sing masalah. nyalene. Panitia. Kok ora kok ketokne ora pas ya digeser sithik dadi pas. Aja obah wae makane ben pas. Handere sang peke. Panitia pas. Priya bagus. Matur nuwun Pak Timbul. Weh, udu kowe. GR. Kang olah budaya
sowan menyang kutha gedhe. Pak Timbul amit Dalem. sewu, nek panggungan menika milik umum dados jenengan mawi bawa, mawi ngersake gocekan kula mboten napa-napa ampun gocekan kabel ngeten ya. Masuk gocekan kabel. Nah, kula kan sing ditimbali kebangetan ya, sing- panitia, ditimbali Panitia. panitia, dadi gocekan kula mboten napa-napa. Bintang tamu geblasok kok ora gelem gojaki panitia. Iku sapa ora tanggung jawab. Mboten usah ditanggung, sing penting dijawab mawon. Jawab mawon nggih. Ngerti, Mbak? Wong Jawa ki sing penting jawab. Nah, ya sing penting jawab. Iki mulai gur kari nggawa jawab. Nah, manu manggondelan bojo kula 8%. Nggih. Apa kok 8%? Bendera Dum-duman bareng. Terus kayung-yung selendang kuning. kang saking Panitia. bukir. Panitia arep kok kula dadi ngegel ngeten. Panitia. Swara kurang permono. Ning wasis angungrum. Angungrum marang bendara. Mbok kowe iki melu ning kene engko mbokne lo bayare lha meneng to. Ya ora dijak. Yo ge saiki takon. Terus ge yo. Rumangsa aku wis galuk kae wis mubeng tim panitia wis ana mubeng gawa kerdus kosong ngunyangon. Jan ngenes nasibku iki. Yo nek bejawake luwih entuk akeh makane kok ora dilaporke panitia langsung di Oh, lah iki lah syukur nek iki pumpung do nonton wayang kene beto kerdus mlebu ngomah-ngomah niku dadi kok saya entuk akeh makane cemal cemol cemal. Karo nyolong kuwi. Wah. Ayo Mbah, terus ya Mbah. Tekan Semanung. Sang Diahayu. Swara kurang permono. Ning wasis angungru. Kowe iki nantang apa? Wah, nembang kok malah nantang. Lho kan aku iki ngetokno nadane lho. Paling ora ya anggung marang bendera. Iya Sulastya. Pijet. Angin cangi. Ngincangaken. Ngincangi. Berarti dicencang. Ngincangi. Asline tak klirok kene nek Panitia. Masa dicincang ngeten iki, Pak? Ngincangi. Ning panitia ora masalah, ora masalah. Kadang tak salah kok. Sesuk Delok dadi iku bener ke ora ngono. Sesuk dadi panitia. Pijer ngincangake. Alis. Monggo sareng-sareng nah. Terus tresno sesidemah. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun saderengipun. Lagon sesideman menika. Nggih, ngoten mawon nggih kakek kula. Luar biasa Pak Ibu. Kula pasrahaken kali bintang tamu geblaso. Oh nggih. Derek paling kali Mas Yusuf mangke Iya, Pak Timbul. ringgitanipun bubar jam 7 enten mriki. Wah, nggih. Boten napa-napa Pak. Nggih, mboten napa-napa nggih. Kalih dinten boten masalah wonten Nggih. omah nggih kebak masalah. Kowe neneng keranggan iku kudune bubar bar subuh. Nggih, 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 nggih. Mbok menawi ngaten mawon Nggih, kula Pak Timbul. lajengipun kalau aturaken Mbah Baut. Oh nggih. Pak Timbul sehat selalu. Patipun nyuwun ngapunten. Matur nuwun Pak Timbul. Nggih. Kula anggenipun ngladosi mbok bilih keladuk atur kurang deduga nyuwun agung ing samudra Sami-sami. pangasami. Pokoke ampun sunjuk kendel dados panitia tetep Stresno sesideman. Ayo Mbak Yanti. Mbak Yanti. Lah, pakar. Di pinangane Mbak ngadeg. Ayo Mbak. bareng-bareng ya Mbak, kene no. Sing iso menjiwai. Heeh. Sesideman ki kene sing iso menjiwai. Lho becek paten ngono pres. Lah iya. Pol lagon ki kudu iso menjiwai. Monggo sareng-sareng Mbak. Kula dereng saged nenku. Yo lah Pak Timbul marake. Pak Timbul. Gara-gara Pak Timbul aku timeh tenggelam iki mau. Nganti
Ngendi ana wong bawa keri dhewe iki kari bekos. Nah, katoke iki kabutan apa to? Ora iki gara-gara Pak Timbul nganti arep tenggelam iki kathok iki. Ayo Mbak Yanti monggo minangkani pamundutan sesi Demak. Di irama seger Mas, mangga. Itik-itik ngalor ala itik-itik kidul. Pak Jan marai ora ngantuk ya Pakmu. Ora arep konangan wong sesideman kok ramene kaya ngene iki. Ya jeneng sesideman iku kudune ndelik kok gemerah kaya Lah iki kan sareng-sareng. Iki kan gur lagu. ora enek ngono sesideman kok jamaah. Lagu lho Pak iki lagu. Ya ya ya. Urip ana kutha gedhe Monggo sareng-sareng. Ayo Mbak Yanti. Ayo Mbak Tika. Semangat semangat semangat. Itik-itik ngalor ala itik-itik kidul. Monggo sareng-sareng.
Gongke. Monggo sarang-sarang, monggo, Mak. Ji, ro, lu. Urip ana utake. Acara ini ki anggere nek Yanti tetep dadi. Gayeng. Pakar. Pakar apa? Lagu Sesi Demang. Jenengane. Oh ya nek ngono ya, apa ciri khase dhewe-dhewe. Iya. Lah ampun arep ciri duwe kas. Bangane sempurna blas ra ndek apa-apa. Maksude ki Blas ciri duwe kas. Pripun? Monggo. Yu cange. Wis setengah siji, Mas. Oh nggih. Oh nggih. Ya ben rata. Iya. Lakone ya ben kecandak. Nggih. Napa, Pak Timbul? Pak Timbul. Oh nggih. Oh ya. Tasih wonten. Dipeloke barang. Panitia. Panitia. Jodoh wani badal dawuh panitia. Tasih setunggal malih. Kok anggepe. Bu Timbul ngersaken lagu menapa? Lintangan Semara. Oh, Lintang Asmara, Pak. Oh nggih, yo. Lintangan Semara. Siang Pantoro Mbah Ratri. Baut. Anu penanggalan, Mbah, penanggalan. Siang Pantoro Ratri. Sepinten cobi Mas, sepinten Mas. Monem ji. Siang pan. Nah, bener. Pantomim. Siang Pantoro Ratri mohon eling manis sing ati prasetyaku iso anduweni marang Sang Hyang Sulasmi.
nempe karo salmo Sampun nggih Pak Panitia. Panitia sampun mbok Setunggal bilih. lagon mbok bilih anggen kula caos panglipur keladuk atur kurang duduga nyuwun agung ing samudra pangaksani. Lagune Pas Rampit mbok bilih anggenipun ngubungaken kerdus nggih sampun rampit. Sampun. Wah, Mas Dalang. nggih Mbak Niken Mbah Baut. Sampun kawula aturaken sedaya. Ya. Wonten kirangipun nyuwun pangapunten. Sami-sami Mbak. Benjang pinanggih malih sanes wedal, mugi sedaya pinanggih sehat sowang-sowang ngodinunga. Amin ya rabbal Amin alamin. Allahumma amin. Ndereke sugeng kundur Mbah Baut Mbak Niken ngantos-ngantos. Ya. Matur nuwun monggo pun lajengaken. Ayo nduk teruske lakone. Ya ben adil ya mak ben rata. Kirim pate kasih kemudian dalang. Ya, khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Sena Nugroho wa ilaruhi para punden dalang sanus Al-Fatihah.